Mek arah hino semubang iwang aruno katine traning anggo rapo sabdaning kukilo ring kaniko ketar kini tungan engkung lerowo sing papetokeng ayam om papetokeng ayam ayam sampai sengkoyong salah tau dan enggak.
sama SM dhewe ku lho. Ora karepe dhewe aja-aja. Panganan-panganan menunggu lu kan marah di mari.
Tapi ini kendaraan panas ya. Sing panas batuke. Sing gandrung kono sing panas awakmu. Iki kepiye kamu kendarane kok koyo ngono mantu to. Ora undi mau mesam-mesam piyambak wonten lho. Wonten nika tos mawon sajake sawang prasaja. Ngoten lho. Mir jeneng sira ora yo wis bisa mangerteni to pi. Babakan nggih babakan napa? Wong kang nandang tresno kuwi kepiye rasane? Oh, lah. Ora kaget. Konone ambung bunga, bunga lawan bunga. Serasa milik berdua ngeten. Mboten mikir gembukan ta lah. Oh iya. Oke, lah. Mboten mboten nyuwun masakan kula, mboten sia. Iya mengko ana mengko. Oh, jeneng tak iki. Nggih. Sajangan kelawan kedaharane Kakang Mas Wiro Broto wis cuma wis piyu. Nggih, sampun. Sedaya sampun cuma wis. Yo enggak dicawis. Bakmi. Lah, ya disana sik.